Nabi Muhammad. Berarti yang pertama ridho, wardo bima qasamallahu laka. Nah, nek kepengin bahagia carane kudu ridho kali sedaya takdire Gusti. Nyuwun sewu Bu, jenengan iki wis usaha dadi hamba ingkang paling sae. Ngibadah apik luar biasa. Ya Allah, cara jamaah ra tau ninggal. Tapi kok jenengan rumangsa kok donga kula kok ora dijabah kali Gusti Allah. Ojo sampai jenengan sampai membenci keputusan Allah. Karena nyuwun sewu, keputusannya Gusti Allah niku keputusan ingkang paling sae. Takdir dan ujian masalah yang diberikan Allah kepada jenengan niku takdir ingkang paling sae. Bisa jadi bisa membuat jenengan lebih kuat, bisa jadi saged ngangkat derajate kula jenengan sedaya. Sapa ngerti lantaran ujian sing diparingi kali Gusti Allah ndadekno lancare rezekine jenengan. Amin Allahumma amin. Do you understand? Yes, paham ra paham pokoknya muni? Yes, mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Mengko ning dalan ketemu tanggane, "Lho Mbak, wis teko pengajian?" Yes. Ning omah takoni bojone, "Lho wis teko, Dek?" Yes. Anake takon, "Ibu masak apa?" Mulai pengajian gendeng. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Berarti yang pertama ridho, apapun masalahnya, bagaimanapun kondisinya, tetap ucapkan nyun sewu ya Allah, kula ridho kali sedaya takdire jenengan. Nah, diwehi panas ya kudu ridho. Atine kantil no tenggene Gusti Allah. Nyun sewu Bu, nak jenengan semerap ono biasa niki doa, sebenarnya doa, tapi kalih lare-lare diparingi nada, jadi kaya syair ngoten niku. Biasanya damel lare-lare sholawatan. Nak jenengan semerap ono lagu ngeten. Ilahana ilahana. Semerap. Ngerti to gak? Ajilana ata'ana wasyrah lana orang ngerti ya. Arek adik-adik tahu sudurona orang ngerti waufirlah. Oh nggak ya wes coba ayo arek yang berlalu soba abu. Astagfirullahaladzim. Ilahana orang ngerti, termonitor ngerti. Ternyata ya ora mek adik-adik etok iki jamaah ayo melu. Mbah-mbah melu kabeh. Salah apa? Mengke ilahanae bagian kula. Azilana ata'ana jenengan bagian apa? Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar. Jangan ada jedanya, bukan gini. Wa asyhadu anna mboten ngoten. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ngoten. Nggih, saged? Ayo Mas, ayo. Ilahana ilahana ajilana ata'ana wasyarah lana sudurana waghfir lana dunubana la ilaha illallah. Kula ngengken jenengan napa? Muni. Lambene muni. Sebelah kene tak delok wis melu. Asyhadu alla ilah. Iki sebelah kene ya sebagian loh. Asyhadu alla. Sing buri-buri karo sing kene nyekel payung karo kene. Lambene ora muni. Mung sirahe tok ngene-ngene muni. Asyhadu alla ilaha illallah. Lak saged to nggih. Wis ngene wae tak bagi. Mriki regu A. Nggih, tengah regu B. Wes iki regu mententeng iki. Regu C, nggih. Ayo. Regu A. 1 2 3 asyhadu wa asyhadu
alhamdulillah. Regu A kompak tapi lemes. Oh, mergo panas. Ngono ae alasane. Ayo regu B. 1 2 3 as. Tepuk tangan untuk regu B. Seop. Iki regu akeh hutang. Iki regu doyan mangan. Meneng kabeh. Ayo. Meneng kabeh, meneng kabeh. Regu C. Asyhadu iki regu kademen iki. Mengke ngeten mawon ben suarane jenengan kepireng, mangke pas asyhadu Allah baginya orang muni kula nggih mboten muni. Jenengan suarane jenengan tok. Ya Allah sing melu muni tak dungakno iso budal haji. Tak dungakno iso budal umroh. Ya Allah sing gak muni jenengan paringin tute mambu basin. Menan. Muni nggih. Ilahana ilahana ajilana ata'ana wasyrah lana sudurana waghfir lana dzunubana la ilaha illallah. Saya wa asyhadu wa asyhadu Allah ya Rabbi antal murtaja ilaika abduka qad naja farham quluba fi dunya waghfir lana ya Rabbana la ilaha illallah. Saya wa asyhadu sallallahu. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Alhamdulillah dhewe kabeh. Biasane nek kula jamaah nyuwune suwe lho nggih, pengajiane suwe biasane ngene. Muhammadar Rasulullah. Biasane. Mah pegel. Emang nek kula baleni malih jenengan purun tepuk tangan. Saestu. Purun tepuk tangan. Titeni nggih, Muhammadar Rasulullah langsung tepuk tangan. Napa-napa? Oh nyekeli payung. Berarti gak bisa tepuk tangan. Serapa ra usah lah, ra usah. Ya ke temen. Ya Allah paringi adem ya Allah. Biasanya dungoku ra mandi lho Bu. Saged tepuk tangan apa mboten? Saged nggih. Cobi sakniki ngeten sedaya. Kabeh sing angkat tangane tak dungane iso ziarah Mekah Madinah. Duwite tambah kathah. Putra-putrine soleh solehah. Ya Rabbi antal murtaja ilaika abduka qad naja farham quluba fi dunya waghfir lana ya Rabbana la ilaha illallah. Saya
Kula kan ngeken jenengan tepuk tangan. Sebelah kene lho sak lambe-lambene muni wah. Sebelah kono tambah Sallu ala Nabi Muhammad. Berarti yang pertama adalah wardo bima qasamallahu laka, ridho. Yang kedua, nek kepengin bahagia, kepengin mencapai ketenangan dan kebahagiaan, carane napa? Syukur. Nggih kaya sing awak dhewe bahas wau Bu, syukur. Kita itu kadang begini, sifat manusia. Karena saking karena saking seringnya kita menerima nikmat, mergo saking seringe kula jenengan nampa nikmat, penyakitnya menungso niki kadang-kadang lali matur suwun. Kula baleni malih, saking seringe jenengan nampa nikmat sampai awak dhewe lali matur suwun. Maksudnya lali matur suwun pripun? Kula paringi contoh mawon. Misalnya jenengan gadah tangga melarat. Nah basa Temanggung mriki melarat napa? Melarat. Kere. Kere niku halus napa kasar? Kasar. Aja didamel kere. Apa lo? Miskin. Ana wong ternyata jenengan gak ada tangga wonge kere. Miskin, melarat, ora duwe duit. Saking ora duwe duwite sampai jenengan mesake. Kasihan. Jenengan saben dina Minggu jenengan gajian. Jenengan paringilah duit tenggene tanggane sing melarat 100.000 sret. Minggu meneh jenengan gajian maneh, jenengan paringi maneh 100.000 sret. Minggu menene maneh jenengan gajian, jenengan paringi maneh 100.000. Berjalan 3 tahun. Terus saben dinten Minggu jenengan ora pernah lali ngekeki 100.000. Di tahun keempat wis ora ono serete. Di tahun keempat jenengan ternyata diuji kali Gusti Allah masalah ekonomi. Jenengan boten saged maringi 100.000. Sapa muni seret iku? Jenengan boten saged maringi 100.000. Kira-kira sing biasane diparingi arep-arep napa mboten? Arep-arep. Itu kemungkinan pertama. Kemungkinan terburuk biasane diparingi ora diparingi. Biasane malah ngelokke sing maringi. Biasane maringi kok saiki ora maringi, bangkrut paling. Pernah nemu tiyang kados ngoten? Karena saking seringnya kita berbuat baik, saking seringnya awak dhewe ngapiki, dadi dibales elek. Wis ngapiki apik malah dibales elek. Berarti air susu dibalas dengan air dikei ati ngrogo, ditolong malah wonten apa kata? Wong ngapiki malah ngeleki wonten apa kata? Tiyange dugi te mriki. Kudunge werna. Hah? Kok irenge piye to yu? Sik, iki jenengan durung ngerti aturane, Bu. Ngeten-ngeten. Pokoke nak jenengan kepireng krungu kula ngomong kudunge werna napa, jenengan jawab terserah warna napa mawon, pokoke aja ireng. Biasane kan ngono. Baleni maneh. Wong diapiki malah bales ngeleki wonten apa kata? Ditolong malah mentong wonten apa kata? Tiyange dugi te mriki. Kudunge werna. Mulih aku, mulih. Sallu ala Nabi Muhammad. Sifat manusia tuh seperti itu, Bu. Mergo saking seringe kula jenengan ditolong kalih Gusti Allah, saking seringe oleh nikmat sampai lali matur suwun. Ada nikmat yang saking rutinnya jenengan terima sampai nikmat niki gak kerasa nek dadi nikmat. Saged tuku klambi niku pas waya bodo. Bodo. Lah iya bodo. Bodo. Bodo bodo. Bodo. Riyaya to? Nek nggen kula riyaya, nek Temanggung bodo. Wekdal bodo jenengan nembe saged tuku klambi anyar, Bu. Malah ana wong iku wayah riyaya, wayah bodo ora iso tuku klambi anyar. Nggih, malah klambi lawas, klambi biyen-biyen diwenter.
Semrap wenter diwarnai maneh. Sakniki jenengan bendina iso tuku klambi anyar online paket, isu paket, awan sore sing biasane blonjo-blonjo kaya ngono bapak-bapak apa ibu-ibu. Ojo bapak-bapak baleni maneh sing biasane blonjo-blonjo bapak-bapak apa ibu-ibu. Bapak-bapak engko ana kodhong model anyar tuku, klambi model anyar, rok model anyar, gamis model anyar. Sing biasane kaya ngono bapak-bapak apa ibu-ibu? Bapak-bapak. Sing biasane blonjo pokat paket wong lanang apa wedok? Wong lanang. Wong wedok mboten. Tapi memang tidak bisa dipungkiri ya Bu. Wong wedok ki seneng banget lho kali klambi niku seneng Bu. Kok nek ana yasinan seragam, tibaan seragam, grup sholawat dadi panitia ngono ki kadang-kadang penyakite wis ana klambi rong lemari gede arep mangkat pengajian kaya ngene lho ijek meker karo mikir ra duwe klambi. Nggih napa mboten? Wonten tiyang kados ngoten? Wong lanang apa wedok? Sallallahu ala Nabi Muhammad. Berarti jangan lupa Bu bahwa sandang yang kita miliki adalah nikmat. Cara mensyukuri nikmat Allah bukan hanya sekedar mengucapkan alhamdulillah. Apa caranya? Memastikan baju yang kita miliki ini digunakan untuk beribadah. Jenengan tingali tenggene lemari kelambi ngendi sing ora tahu digawe ibadah tak gawe ibadah karena dia akan menjadi saksi. Kadang-kadang malah nyuwun sewu Bu, wong ki malah sergep tuku kelambi tinimbang sedekah ya Bu. Nggih napa mboten? Ten mriki wonten tiyang medhit napa mboten? Kathah. Tiange dugi ten mriki. Kudunge werna ireng. Kok iso ireng iku lho. Berarti saliyane kudung ireng wonge loman. Sing medhit kodong. Oke. Setelah ini akan ada kota infak berjalan. Tolong lho wajahe berubah. Jare kodong ireng medhit. Kalau wajahe berubah ya. Setelah ini akan ada kota infak berjalan, tolong diisi sebaik-baik uang yang ada di dompet. Lambi pun gadah nggih. Gadah. Sakniki wayahe sedekah. Jenengan tingali ning jero dompet ana duit pira? Nek didelok ning jero dompet ana duit 50.000 karo 2.000, berarti sing dilebokno monggo petugas kota infak jalan sambil kula iringi sholawatan Budi. Oh iki petugas kota infak iki. Kate nganu kota infak lo seragaman. Kayak apik kelambine. Mana kardusnya Mak? Biasanya temen iki pakai kardus napa pakai sorban? Kardus ya. Monggo, kardus diambil, petugas kota infak jalan. Iki kabeh iki. Nggih. Anu, petugas kota infak jangan lupa ya, sing bokonge ning kursi iki penting iki. Nggih. Monggo sambil disiapkan sedekah terbaiknya, mugi-mugi barokah sedekah sedaya kepinginan kula jenengan diijabah kalih Gusti Allah. Sing sedekah akeh tak dongakno mlebu swarga dhisik. Sing sedekah 2.000 mlebu swarga tapi ngintip tok nang jendela. Ora mlebu swarga. Monggo kota infak sambil jalan sambil kula iringi sholawatan. Jenengan semerap lagu niki mboten? Kalamun qadi. Semerap. Semerap nggih. Mengke tumut muni nggih. Iku nggih donga. Kalamun qadi
ngisi sedaya? Loh, kok dereng? Oh, monggo jalan jenengan jalan mriki niki lho pun siap. Ayo, tak delok ngisi pira. Awas 2000 lho. Napa-napa? 2000 ora apa-apa sing penting ikhlas. Enggak. Sedekah iku ikhlas gak penting, sing penting akeh. Akeh ra ikhlas apa-apa. Loh, sambil belajar latihan ikhlas. Padha kaya wong sedekah lho, Bu. Loh, sampean padha kaya wong sembayang. Sampean lha apa Mbak gak sembayang? Gak, aku gorong iso khusyuk, makane aku ora sembayang. Ya ngenteni khusyuk ya kapan? Padha karo sedekah. Sampeyan gak sedekah, Mbak, titik ae. Lapo lho nek akeh gak ikhlas. Ya ngenteni ikhlas kapan? Peksa sedekah sambil belajar latihan ikhlas. Peksa sembayang sambil belajar latihan khusyuk. Padha karo sedekah, peksa sedekah sambil latihan ikhlas. Yes, ngisi 2000. Tapi niki sampun ngisi sedaya sing sebelah mriki nggih. Godhong pink sampun. Sampun. Godhong abang sampun. Sampun. Godhong ijo? Sampun. Sing dereng godhong? Ndi wonge ndi? Wonge nang isor panggung apa ning dhuwur? Godhong irenge ning dhuwur. Wonge ning dhuwur. Wonge sing durung ngisi wonge lungguh apa ngadeg? Aku. Kota infak jalan ke panggung 1 yang sudah ada isinya. Mana petugas kota infak? Kota infak ke sini 1. Kota infak meriki teng panggung 1. Tak hitung sampai 3 nek dorong nyampe panggung ora sida tak isi. 1. Loro. Iya kon. Iku arep diparingi plastik iku. Moh kerdos. Pundi kerdose pundi? Kula kayak kepengin ningali duwite wong-wong lho. Awas ono 2000 awas. Pundi kota infaknya mana? Oh wis entek. Endi sing ono isine ndi? Hah, sing ono isine. Rene Mas. Ndi. Nah, tak hitung sampai 3. Jilur 3. Mriki. Ningali iki duwit jenengan iki. Amit nggih, nyon tolong. Apa-apa, siapa tahu di dalam dompetnya cuma ini. Dia keluarkan semuanya. Nyon sewu, Bu. Tak iki kan ono 2000, sik tak padosi sing paling gede nggih. Kok ono tisu bere? Nah, ini ya Allah iki nemu 500. Nggih. Coba 500 kali 10.000 besar mana? 10.000. Bisa jadi nilai kecintaan Allah lebih cinta dengan 500 daripada 10.000. Loh, kok bisa? Dinilai dari mananya? Ayo, kira-kira dinilai dari mananya? Ikhlas Kak. Bukan masalah ikhlasnya. Ternyata 500 ini bisa lebih dicintai oleh Allah daripada 10.000 kalau ini nilainya 100%. Gini. Ono wong sedekah 10.000. Tapi duit ning dompet 10 juta. Ono wong ning jero dompet me ono 500. Diparingaken sedaya. Duite mung kari 500 ora duwe duit maneh. Ya 500 iki diparingaken pisan. Berarti sing sedekah 500 menyerahkan seluruh uangnya. Tapi sing 10.000 niki sik duwe duit 10 juta. Berarti
cara nominal gede pundi 10.000 secara nominal sedekah persenan gede 10.000 napa 500 do you understand? Duduk masalah ikhlas gak ikhlas. Kenapa jenengan lo sedekah gak ikhlas sedekah akeh gak masalah Bu. Lho aku gak ikhlas ya apa? Gak apa-apa 1 juta gak ikhlas gak apa-apa. Tapi kalau yakin jenengan ngisi tenggene mriki duwite ana duit-duit liyane sing mlebu kotak infak masjid nggih napa mboten? Nggih, pasti jenengan sedekah di mana-mana tempat. Nggih mugi-mugi sing sedekah tenggene mriki duwite tambah kathah. Rezekine tambah kathah. Putra-putrine soleh-solihah. Iki pancen tradisi pengajian ning kene arek-areke pancen menek-menek kaya ngene nggih. Oh, ngoten. Loh Bu, karena pada hakikatnya manusia yang paling bahagia itu bukan yang paling banyak uangnya, bukan yang paling banyak hartanya, tapi yang paling banyak syukurnya. Berarti sing syukur niku sing bahagia. Justru sing gak bahagia niku sing gawene ngresula. Nggih. Sing gawene napa? Sambat. Dikei panas sambat, gerah sambat, adem, ra duwe duit, utange akeh. Wonten apa kata? Kata. Wong kaya ngono wonten apa akeh? Akeh. Biasane wong sing gawene sambat iku kudunge warna biru. Ya nek gak warna biru ya warna coklat. Ya, nek gak warna coklat ya warna hijau. Ya nek gak warna hijau ya warna apa ya ora. Gak. Ireng boten. Pokoknya nek ireng boten tumut. Sing gawene sambat itu liyane kudu ireng. Nek kudu ireng berarti wonge doyan bersyukur lan sholihah. Ya. Cuman memang Bu, diakui atau tidak, ngaji awan niku kedah akeh sabare. Ngaji isuk niku kedah akeh sabare. Kula ningali jenengan, wajah jenengan. Dados tenggene kanan niki ana omah. Niku nggih wonten jamaah. Dadi ana latar radio ombo. Bisa Temanggung mriki ombo napa? Dadi ana omah latare radio ombo, niku padha lenggah tenggene mriku sedaya. Niku wajahe nek dibandingno kalih wajahe sing kepanasan beda. Ya kan kula mau mlebete mriku to, sret. Matur ngoten kula tingali. Lho iki latare wong iki kebek penuh, akeh wong lungguh. Iki omahe sapa digawe lungguh kaya ngene? Wajahe sing teng mriku, ayu-ayu. Sumringah. Sing nang kene wedake luntur. Duh, apa-apa. Berarti kan semakin rekasa perjuangan dalam beribadah, semakin besar pula pahalanya. Berarti Bu, sing kepanasan-kepanasan kaya ngene iki ganjarane gede. Ngantos mripate mercing-mercing. Semerap mercing. Mercing itu gini loh. Napa? Nah, basa Temanggung napa? Hah? Sirip-sirip. Sirip. Hah? Napa sih Bu silip? Siyip. Oh. Ngantos meripate siyip. Berarti kan tambah gede pahalane. Kalau ajak jenengan ngucap hamdalah secara lengkap, mantap meskipun panas, wedake luntur. Lisannya harus tetap mampu mengucapkan alhamdulillah. Berarti Bu, jenengan nek gak ada putra, gak ada putri. Putra sih nggih, putra. Duwe anak, bayi, badhe jenengi anake. Dijenengi syukur. Ben apa? Ben pinter syukur. Jadi masih panas kaya ngene ra gampang sambat. Beda maneh nek anake dijenengi sambat. Apa maneh go badro jenenge sambat. Ora dikei mangan sambat. Ora disuguhi sambat.
Sapa muni ora dibayari? Alhamdulillah. Iso ngaji alhamdulillah. Iso sembayang alhamdulillah. Iso silaturahim alhamdulillah. Keluarga bahagia alhamdulillah. Oh, alhamdulillah niku syukur. Nek wong gawene sambat ya ora alhamdulillah. Makanya jeneng ki aja sambat. Syukur. Oh iya. Napa? El syukur. Iya kan nek sambat kan ngersula, nek syukur kan bersyukur. Nggih napa mboten? Nggih. Engko ora disangoni sambat. Sallu ala Nabi Muhammad. Bon. Berarti kedah akeh-akeh ngucap alhamdulillah jenengan maem mangan. Oh, jenengan ra tau ndelok kaya ngene ya, Bu. Ya Allah, mesake temen. Iki ngono jenenge drone. Ya Allah, iki liwat tengen, iki gawe nyuting jenengan saka dhuwur, Bu. Ngopo kok ana baling-balinge? Ya iso cek iso terbang. Lah ngono lho lewat kono ana iso isi. Itu tuh kipas. Mari mangan wetenge wareg. Alhamdulillah. Tangi turu urip maneh. Alhamdulillah. Oleh rezeki. Alhamdulillah. Ditagih hutang. Alhamdulillah. Sapa muni innalillah iku? Nyun sewu Bu, niki kan kula tingali nggih. Bedane sing dikandangi karo sing ora dikandangi apa? Iki lho, bedane sing mlebu nang kandang ning karo ning njaba kandang apa? Padha ae. Ora gayane VIP. Ala preketek. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, jenengan sampun nate ketemu kali kula atau pernah mengikuti pengajian saya pasti tahu ada sholawat yang selalu kula baca, entah di depan, di tengah atau di akhir, di tengah atau di akhir pasti kula baca. Tapi khusus sholawat niki maka sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyen, mboten dibagingi kalih sinten-sinten riyen, khusus sholawat niki mawon. Maka untuk sholawat-sholawat selanjutnya kula berharap grup sholawat Sambah ya El Syukur grup salawat El Sambat saged ngiringi kula, purun ngiringi kula sampai kula akhir mantun. Sakmenika rencana pengajiane diluk mawon napa suwe? Rencana nek nyentrong kados ngeten mataharine kira-kira pengajiane kuat ngantos jam pinten? Kula mboten tanglet sing ning jero kandang. Kula tak tanglet sing panas-panas wae. Jenengan rencana kuwate ngantos jam pinten, Bu? Hah? Ya ayo ya domble lambeku yo. Nggih monggo khusus selawat niki khusyuk riyen haid matur rumiyin. Shallu ala Nabi Muhammad.
bi ahlil badri ya Allah. Monggo. Mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih tambah sugih. Sing ayu nggih tambah ayu. Sing sopo kate muni elek iku? Mboten, tidak ada ciptaan Allah yang jelek. Sing ganteng ya tambah ganteng. Pagi menika kula jenengan kempal tenggene mriki, bareng-bareng tenggene mriki kepengin pados kesaenan. Jenengan nggih pengin pados kesaenan, kula nggih kepengin pados kesaenan dalam rangka kepengin menggayuh kehidupan yang lebih barokah, lebih baik lagi. Ngoten nggih Bu nggih. Sakmenika kalih panitia dikemas dalam rangka tasyakuran akhir tahun. Tasyakuran akhir tahun warga RT 2. Berarti ini sing ngadakne RT. Dukuh. RT. Kenapa ya kok marah-marah? Tenang, tenang. Sallu ala Nabi Muhammad. Berarti tasyakuran akhir tahun. Ora kroso wis arep ganti tahun. Saniki 2025 arep pindah 2026. Muga-muga barokah tasyakuran siang menika kula jenengan dados pribadi ingkang luwih sae. Tambah api ibadahe, tambah mandi dungane, tambah lunas utange, akeh duwite, akeh bojone. Ngapa kok guyu? Amin. Alhamdulillah. Kula yakin Bu, sing hadir mriki lak kepengin dungane mandi terus kita. Mandi niku manjur, manjur niku mujarab. Kepengin dungane mandi. Kalau jenengan tahu Bu, ada nabi yang doanya tidak pernah tertolak. Jadi ono nabi niki nek ngomong sak nyuwune tenggene Gusti Allah, sak kepingine napa niku mesti diparingi kalih Gusti Allah. Sinten nabi sak menika? Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Al-Baqarah 124. Wa idzi batala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa atammahun. Kenapa kok doa Nabi Ibrahim itu selalu diijabah, selalu diparingi? Mergo napa? Setiap kalimat-kalimat yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Ibrahim selalu menuruti. Setiap ujian yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Ibrahim selalu melakoni itu apa ya bahasa Indonesianya? Melakonilah. Nabi Ibrahim selalu melakoni dengan ikhlas. Itulah kenapa doa Nabi Ibrahim tidak pernah ditolak. Kalau jenengan tahu Bu, Nabi Ibrahim itu pernah berdoa, ya Allah, berkahilah Mekah, kota Mekah ini dengan banyak sekali buah-buahan, dengan banyak sekali dengan tumbuh-tumbuhan. Nek dipikir secara otak, nalar, Makkah itu dulu bukit bakah, tidak ada tanaman tandus. Kalau jenengan tahu, nek tenggene napa runtutan ibadah umroh itu ada yang namanya sa'i, tahu ya? Sa'i apa? Sa'i itu apa? Kalau tawaf apa? Mengelilingi Ka'bah. Kalau sa'i itu lari-lari kecil antara Safa dan Marwah. Itu nyun sewu Bu, dulu itu kan asale niku sing pertama kali lari-lari kecil niku sinten? Siti Hajar, istrinya Nabiullah Ibrahim alaihissalam.
Jadi bojone Nabi Ibrahim alaihissalam, Siti Hajar, Nabi Ibrahim itu diutus oleh Allah, wahai Ibrahim, taruh istrimu dan anakmu taruh anakmu di Bukit Bakah. Bukit Bakah itu Mekah. Nek coro akal manusia tandus mati. Tapi ternyata doa Nabiullah Ibrahim alaihissalam sampai detik ini di sana banyak sekali buah-buahan. Wake subur, botekon di sumbernya, tapi mesti akeh buah-buahan. Nabi Ibrahim minta lagi, minta apa? Minta anaknya solih solihah. Diberikan oleh Allah. Semua keturunan Nabi Ibrahim solih solihah. Tidak ada yang tidak soleh, semuanya soleh. Bahkan yon sewu, Nabi Muhammad itu juga keturunan Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Berarti nak jenengan kepengen dungone mandi, dungone manjur, carane nopo? Carane kudu ngelampai perintah Gusti, sabar ngelampai perintah nebi larangan Gusti. Nah niki gampang-gampang angel. Mergane nopo? Tidak ada manusia yang tidak diuji, semuanya diuji. Nggih napa mboten? Napa malih akhir-akhir niki nggih kata musibah, kata bencana, jenengan nak ningali tenggene HP utawa tenggene berita, nak saged Bu, ketika mata melihat berita, lisan mendoakan. Ojo namung delok-delok tok, mantun ngoten rame-rame tok mboten. Jadi setiap melihat berita jenengan berdoa. Dungane nopo? Ya Allah, jenengan paringi takdir ingkang paling sae kagem sedaya umat muslim tenggene Indonesia. Amin Allahumma amin. Makanya nek kepengen dungane mandi, carane sabar ngelampahi perintah nebi larangane Gusti Allah. Cuman niki kadang-kadang angel dilakoni. Makanya nek jenengan lagi sumpek, lagi susah, duwe masalah, utange akeh. Tenggene mriki wonten sing utange akeh. Kata. Ono sing utange akeh. Walah, nggih. Ngapunten nggih Bu, sing ngajeng jenengan gak usah wedi muni. Mari diseneni nggih ngono ora. Ora apa-apa, mboten napa-napa. Nggih, napa malih logate kadose. Logate Temanggung kalih Surabaya niki meh-meh sami. Dadi nek Temanggung mriki alus napa kasar? Lho piye kok ora konsisten, ora padha. Nek Temanggung mriki alus napa kasar? Alus. Preketek. Sabar ngelampahi perintah nebi larangane Gusti Allah. Sebagaimana awak dhewe niki sedaya pengen patus kebahagiaan. Bapak kerja kepengen bahagia. Ayo wong karimuni giya tok ora gelem. Bapak kerja kepengen bahagia. Ibu masak kepengen bahagia. Anak dikengken sekolah berarti kepengen bahagia. Lah kula kadang-kadang orang mencapai kebahagiaan, sumpah. Padahal kula sampun donga doa sapu jagat bahagia fit dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Kula kepengine bahagia, tapi kok kula mboten angsal bahagia. Ngapunten Bu, ternyata wonten tiang alim asmanipun Syekh Adil Ali bin Ali. Syekh Adil menika mengatakan nek kepengen bahagia, nek kepengen tenang, carane nopo? Sing pertama ridho. Napa Bu? Ridho niku napa? Ridho niku pasrah kali setiap keputusane Gusti Allah. Wardo bima qasamallahu laka. Gusti Allah muni A, jenengan lakoni. Gusti Allah muni B, jenengan lakoni. Enak gak enak dilek. Napa? Semerap dilek. Dilek itu dielek lah. Dielek itu apa ya bahasa Indonesianya? Oh iya ditelan. Nek basa Jawane mriki nggih dielek. Dilek apa dielek? Dilek. Enak gak enak? Dilek. Enak. Dilek gak enak? Utang akeh. Ya kan sing utang jenengan dhewe. Ya kudune kan dilek-lek dhewe. Diparingi ujian anak, dilek. Ujian ekonomi, dilek. Ujian bojo selingkuh, dilek. Oh, astaga. Sing gawene selingkuh niku wong lanang apa wong wedok? Wong. Ayo Bu, luwih banter. Sing biasane selingkuh wong lanang apa wong wedok? Ayo Bu, lebih banter maneh. Sing biasane selingkuh wong lanang apa wong wedok? Kalah. Wardo bima qasamallahu laka, ridho. Tapi ridho ini bukan
hanya sekadar ridho saja, harus dilengkapi dengan ikhtiar. Maksudnya ikhtiar itu bagaimana? Contoh, jenengan ana wong wedok nggih, ana wong wedok kepengin pados jodoh, kepengine wong lanang sing ganteng putih dhuwur. Hah? Sugih. Ganteng putih dhuwur pokoknya idaman banget kepengine sing kaya ngono. Ternyata dia sudah ikhtiar, ya Allah, soleh, saya memantaskan diri, tapi kepengine sing ganteng, sing putih, sing dhuwur, sing ternyata kale Gusti Allah ke diparingi sing irunge pesek, wonge endek, wajahe ya Allah, motone benyek disosor bebek. Ke mantu nikah jenengan kaya-kaya ra trima, ya Allah, kula kan dungane kepengin bojo sing dukur, sing putih, sing ganteng, tapi nyuwun sewu iki kok kados ngeten. Iki kok kaya ngene pripun ya Allah? Berarti nek kepengin bahagia carane sing pertama napa? Ridho. Elek, ireng, pesek, pendek, dilek. Baleni maneh. Elek, endek, pesek, karena nyuwun sewu, dan ini juga dimantapkan di dalam Al-Qur'an. Asa an takrahu syai'aw wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'aw wa huwa syarrul lakum. Bisa jadi kita menyukai sesuatu tapi niku mangsane napa? Mangsane niku napa? Menurut gini, misal menurutku napa? Karep ikulah pokoknya ya. Masane Gusti Allah niku, masane jenengan niku kaya-kaya api, tapi kali Gusti Allah ternyata ojo iku elek. Masane jenengan kaya-kaya elek, ya Allah kok kaya ngene, tapi ternyata menurut Allah itu api. Ternyata Bu, wong sing pesek endek elek niki wonge loman, semerap loman, dermawan. Ternyata wonge pekerja keras, Masya Allah, cara nyambut gawe isuk sampai dalu kuat, orangnya penyayang luar biasa, duitnya yo akeh. Ternyata sing ganteng putih dukur, ternyata wonge males. Kok maling iku lho? Males. Ya apa sih jiji yuk kaji iki? Males kok dadi maling piye ta ya? Napa? Oh, mboten ketinggal. Gini. Iki ngapa kok keplok-keplok? Ya wis ketok kan mau. Berarti kula penake madhep mriki napa madhep mriko? Nyun sewu, iki biasanya pancene tradisi mriki sing ceramah pancene muter-muter nggih. Saged tuku klambi niku pas waya bodo. Lah iya bodo. Bodo. Riyaya to? Nek nggen kula riyaya, nek Temanggung bodo. Wekdal bodo jenengan nembe saged tuku klambi anyar, Bu. Malah ana wong iku wayah riyaya, wayah bodo ra iso tuku klambi anyar. Nggih, malah klambi lawas, klambi biyen-biyen diwenter. Semerap wenter. Diwarnai maneh. Sakniki jenengan bendina iso tuku klambi anyar online. Paket, isuk paket, awan. Sore sing biasane blonjo kaya ngono bapak-bapak apa ibu-ibu? Ojo. Bapak-bapak. Baleni maneh. Sing biasane blonjo bapak-bapak apa ibu-ibu? Bapak-bapak. Engko ana kodhong model anyar tuku, klambi model anyar, rok model anyar, gamis model anyar. Sing biasane kaya ngono bapak-bapak apa ibu-ibu? Bapak-bapak.
Sing biasane blonjo pokat paket wong lanang apa wedok? Wong lanang. Wong wedok mboten. Tapi memang tidak bisa dipungkiri ya Bu. Wong wedok ki seneng banget lho kali kelambi niku seneng lho Bu. Kok nek ana yasinan seragam. Tibaan seragam. Grup sholawat. Dadi panitia. Ngono ki kadang-kadang penyakite. Wis ana kelambi rong lemari gede. Arep mangkat pengajian kaya ngene lho, ijek meker rek karo mikir ra duwe kelambi. Nggih napa mboten? Wonten tiyang kados ngoten? Wong lanang apa wedok? Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Berarti jangan lupa Bu bahwa sandang yang kita miliki adalah nikmat. Cara mensyukuri nikmat Allah bukan hanya sekedar mengucapkan alhamdulillah. Apa caranya? Memastikan baju yang kita miliki ini digunakan untuk beribadah. Jenengan tingali tenggene lemari. Kelambi ngendi sing ora tahu digawe ibadah. Tak gawe ibadah karena dia akan menjadi saksi. Kadang-kadang malah nyuwun sewu Bu, wong ki malah sergep tuku kelambi tinimbang sedekah ya Bu. Nggih napa mboten? Ten mriki wonten tiyang medhit napa mboten? Kathah. Tiyange ndugi ten mriki. Kudunge werna ireng. Kok iso ireng iku lho. Berarti saliyane kudung ireng wonge loman. Sing medhit kodong. Oke. Setelah ini akan ada kota infak berjalan. Tolong lo wajahnya berubah. Jare kodong ireng medit. Kalau wajahnya berubah ya. Setelah ini akan ada kota infak berjalan. Tolong diisi sebaik-baik uang yang ada di dompet. Lambi pun gadah nggih. Gadah. Sakniki wayahe sedekah. Jenengan tingali ning jero dompet ana duit pira? Nek didelok ning jero dompet ana duit 50.000 karo 2.000, berarti sing dilebokno monggo petugas kota infak jalan sambil kula iringi sholawatan Budi. Oh iki petugas kota infak iki. Kate nganu kota infak lo seragaman. Ya apik kelambine. Mana kardusnya Mak? Biasanya temen iki pakai kardus napa pakai sorban? Kardus ya. Monggo, kardus diambil, petugas kota infak jalan. Iki kabeh iki. Nggih. Petugas kota infak jangan lupa ya, sing bokonge ning kursi iki penting iki. Nggih. Monggo sambil disiapkan sedekah terbaiknya, mugi-mugi barokah sedekah sedaya kepinginan kula jenengan diijabah kalih Gusti Allah. Sing sedekah akeh tak dongakno mlebu swarga dhisik. Sing sedekah 2.000 mlebu swarga tapi ngintip tok nang jendela. Ora mlebu swarga. Monggo kota infak sambil jalan sambil kula iringi sholawatan. Jenengan semerap lagu niki mboten? Kalamun qadi. Semerap nggih. Mengke tumut muni nggih. Iku nggih donga. Kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'lin wa niyatin bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun liqalbi
ngisi sedaya? Loh, kok dereng? Oh, monggo jalan jenengan jalan mriki niki lho pun siap. Ayo, tak delok ngisi pira. Awas 2000 lho. Napa-napa? 2000 ora apa-apa sing penting ikhlas. Lho gak, sedekah iku ikhlas gak penting, sing penting akeh. Akeh ra ikhlas apa-apa. Lho, sambil belajar latihan ikhlas. Padha kaya wong sedekah lho, Bu. Lho, sampean padha kaya wong sembayang. Sampean lha apa Mbak gak sembayang? Gak, aku gorong iso khusyuk, makane aku ora sembayang. Ya ngenteni khusyuk ya kapan? Padha karo sedekah. Sampeyan gak sedekah, Mbak, titik ae. Lapo lho nek akeh gak ikhlas? Ya ngenteni ikhlas kapan? Peksa sedekah sambil belajar latihan ikhlas. Peksa sembayang sambil belajar latihan khusyuk. Padha karo sedekah, peksa sedekah sambil latihan ikhlas. Yes, ngisi 2000. Tapi niki sampun ngisi sedaya sing sebelah mriki nggih. Godhong pink sampun. Sampun. Godhong abang sampun. Sampun. Godhong ijo? Sampun. Sing dereng godhong? Ndi wonge ndi? Wonge nang isor panggung apa ning dhuwur? Godhong irenge ning dhuwur. Wonge ning dhuwur. Wonge sing durung ngisi wonge lungguh apa ngadeg? Aku. Kota infak jalan ke panggung 1 yang sudah ada isinya. Mana petugas kota infak? Kota infak ke sini 1. Kota infak meriki teng panggung 1. Tak hitung sampai 3 nek dorong nyampe panggung ora sida tak isi. 1. Loro. Iya, ayo. Iku arep diparingi plastik iku. Moh kerdos. Pundi kerdose pundi? Kula kayak kepengin ningali duwite wong-wong lho. Awas ono 2000 awas. Pundi kota infaknya mana? Oh, wis entek. Endi sing ono isine ndi? Hah, sing ono isine. Rene Mas. Ndi. Nah, tak hitung sampai 3. Jilur 3. Mriki. Ningali. Ki duwit jenengan iki. Amit nggih. Nyon tolong. Apa-apa, siapa tahu di dalam dompetnya cuma ini. Dia keluarkan semuanya. Nyon sewu, Bu. Tak iki kan ono 2000, sik tak padosi sing paling gede nggih. Kok ono tisu bere? Nah, ini ya Allah iki nemu 500. Nggih. Coba 500 kali 10.000 besar mana? 10.000. Bisa jadi nilai kecintaan Allah lebih cinta dengan 500 daripada 10.000. Loh, kok bisa? Dinilai dari mananya? Ayo, kira-kira dinilai dari mananya? Ikhlas kak? Bukan masalah ikhlasnya. Ternyata 500 ini bisa lebih dicintai oleh Allah daripada 10.000 kalau ini nilainya 100%. Gini, ono wong sedekah 10.000 tapi duit ning dompet 10 juta. Ono wong ning jero dompet me ono 500. Diparingaken sedaya. Duite mung kari 500 ora duwe duit maneh. Ya 500 iki diparingaken pisan. Berarti sing sedekah 500 menyerahkan seluruh uangnya. Tapi sing 10.000 niki sik duwe duit 10 juta. Berarti cara nominal
nominal gede pundi 10.000 secara nominal sedekah persenan gede 10.000 napa 500 do you understand? Duduk masalah ikhlas gak ikhlas. Kenapa apa jenengan lo sedekah gak ikhlas sedekah akeh gak masalah Bu. Lho aku gak ikhlas ya apa gak apa-apa 1 juta gak ikhlas gak apa-apa. Tapi kalau yakin jenengan ngisi tenggene mriki duwite ana duit-duit liyane sing mlebu kotak infak masjid nggih napa mboten? Nggih, pasti jenengan sedekah di mana-mana tempat. Nggih mugi-mugi sing sedekah tenggene mriki duwite tambah kathah. Rezekine tambah kathah. Putra-putrine saleh-salihah. Iki pancen tradisi pengajian ning kene arek-areke pancen menek-menek kaya ngene nggih. Oh, ngoten. Loh Bu, karena pada hakikatnya manusia yang paling bahagia itu bukan yang paling banyak uangnya, bukan yang paling banyak hartanya, tapi yang paling banyak syukurnya. Berarti sing syukur niku sing bahagia. Justru sing gak bahagia niku sing gawene ngersula. Nggih. Sing gawene napa? Sambat. Dikei panas sambat, gerah sambat, adem, ra duwe duit, utange akeh. Wonten apa kata? Kata. Wong kaya ngono wonten apa akeh? Akeh. Biasane wong sing gawene sambat iku kudunge warna biru. Ya nek gak warna biru ya warna coklat. Ya, nek gak warna coklat ya warna hijau. Ya nek gak warna hijau ya warna apa ya ora. Gak. Ireng mboten. Pokoke nek ireng mboten tumut. Sing gawene sambat itu liyane kudu ireng. Nek kudu ireng berarti wonge doyan bersyukur lan sholihah. Cuman memang Bu, diakui atau tidak, ngaji awan niku kedah akeh-akeh sabare. Ngaji isuk niku kedah akeh-akeh sabare. Kula ningali jenengan, wajah jenengan. Dados tenggene kanan niki ana omah. Niku nggih wonten jamaah. Dadi ana latar radio ombo. Basa Temanggung mriki ombo napa? Dadi ana omah latare radio ombo, niku padha lenggah tenggene mriku sedaya. Niku wajahe nek dibandingno kalih wajahe sing kepanasan beda. Ya kan kula mau mlebete mriku to, sret. Matur ngoten kula tingali. Lho iki latare wong iki kebek penuh, akeh wong lungguh. Iki omahe sapa digawe lungguh kaya ngene? Wajahe sing teng mriku, ayu-ayu. Sumringah. Sing nang kene wedake luntur. Duh, apa-apa. Berarti kan semakin rekasa perjuangan dalam beribadah, semakin besar pula pahalanya. Berarti Bu, sing kepanasan-kepanasan kaya ngene iki ganjarane gede. Ngantos mripate mercing-mercing. Semerap mercing. Mercing itu gini loh. Napa? Nah, basa Temanggung napa? Hah? Sirip-sirip. Sirip. Hah? Napa sih Bu silip? Siyip. Oh. Ngantos meripate siyip. Berarti kan tambah gede pahalane. Kalau ajak jenengan ngucap hamdalah secara lengkap, mantap meskipun panas, wedake luntur. Lisannya harus tetap mampu mengucapkan alhamdulillah. Berarti Bu, jenengan nek gak ada putra, gak ada putri. Putra sih nggih, putra. Duwe anak, bayi, badhe jenengi anake. Dijenengi syukur. Ben apa? Ben pinter syukur. Jadi masih panas kaya ngene ra gampang sambat. Beda maneh nek anake dijenengi sambat. Apa maneh go badro jenenge sambat. Ora dikei mangan sambat. Ora disuguhi sambat.
Sapa muni ora dibayari? Alhamdulillah. Iso ngaji alhamdulillah. Iso sembayang alhamdulillah. Iso silaturahim alhamdulillah. Keluarga bahagia alhamdulillah. Oh, alhamdulillah niku syukur. Nek wong gawene sambat ya ora alhamdulillah. Makanya jeneng ki aja sambat. Syukur. Oh iya. Napa? El syukur. Iya, kan nek sambat kan ngersula, nek syukur kan bersyukur. Nggih napa mboten? Nggih. Engko ora disangoni sambat. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Bon. Berarti kedah akeh ngucap alhamdulillah jenengan maem mangan. Oh, jenengan ra tau ndelok kaya ngene ya, Bu. Ya Allah, mesake temen. Iki ngono jenenge drone. Ya Allah, iki liwat tengen iki gawe nyuting jenengan saka dhuwur, Bu. Ngopo kok ana baling-balinge? Ya iso cek iso terbang. Lah ngono lho lewat kono ana iso isi. Itu duduk kipas. Mari mangan wetenge wareg. Alhamdulillah. Tangi turu urip maneh. Alhamdulillah. Oleh rezeki. Alhamdulillah. Ditagih hutang. Alhamdulillah. Sapa muni innalillah iku? Nyun sewu, Bu, niki kan kula tingali nggih. Bedane sing dikandangi karo sing ora dikandangi apa? Iki lho, bedane sing mlebu nang kandang ning karo ning njaba kandang apa? Padha ae. Ora gayane VIP. Ala preketek. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Nah, jenengan sampun nate ketemu kali kula atau pernah mengikuti pengajian saya, pasti tahu ada sholawat yang selalu kula baca, entah di depan, di tengah atau di akhir, di tengah atau di akhir, pasti kula baca. Tapi khusus sholawat niki, makanya sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyen, mboten dibagingi kalih sinten-sinten riyen, khusus sholawat niki mawon. Makanya untuk sholawat-sholawat selanjutnya kula berharap grup sholawat Sambah ya El Syukur grup salawat El Sambat saged ngiringi kula, purun ngiringi kula sampai kula akhir mantun. Sakmenika rencana pengajiane diluk mawon napa suwe? Rencana nek nyentrong kados ngeten mataharine kira-kira pengajiane kuat ngantos jam pinten? Kula mboten tanglet sing ning jero kandang. Kula tak tanglet sing panas-panas wae. Jenengan rencana kuwate ngantos jam pinten, Bu? Hah? Ya ayo yang domble lambeku yo. Nggih monggo khusus selawat niki khusyuk riyen haid matur rumiyin sallu ala Nabi Muhammad.
monggo. Mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih tambah sugih. Sing ayu nggih tambah ayu. Sing sopo kate muni elek iku? Mboten, tidak ada ciptaan Allah yang jelek. Sing ganteng ya tambah ganteng. Pagi menika kula jenengan kempal tenggene mriki, bareng-bareng tenggene mriki kepengin pados kesaenan. Jenengan nggih pengin pados kesaenan, kula nggih kepengin pados kesaenan dalam rangka kepengin menggayuh kehidupan yang lebih barokah, lebih baik lagi. Ngoten nggih Bu nggih. Sakmenika kalih panitia dikemas dalam rangka tasyakuran akhir tahun. Tasyakuran akhir tahun warga RT 2. Berarti ini sing ngadakne RT. Dukuh. RT. Kenapa ya kok marah-marah? Tenang, tenang. Sallu ala Nabi Muhammad. Berarti tasyakuran akhir tahun. Ora kerasa wis arep ganti tahun. Saniki 2025 arep pindah 2026. Muga-muga barokah tasyakuran siang menika kula jenengan dados pribadi ingkang luwih sae. Tambah api ibadahe, tambah mandi dungane, tambah lunas utange, akeh duwite, akeh bojone. Ngapa kok guyu? Amin. Alhamdulillah. Kula yakin Bu, sing hadir mriki lak kepengin dungane mandi terus kita. Mandi niku manjur, manjur niku mujarab. Kepengin dungane mandi. Kalau jenengan tahu Bu, ada nabi yang doanya tidak pernah tertolak. Jadi ono nabi niki nek ngomong sak nyuwune tenggene Gusti Allah, sak kepingine napa niku mesti diparingi kalih Gusti Allah. Sinten nabi sak menika? Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Al-Baqarah 124. Wa idzi batala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa atammahun. Kenapa kok doa Nabi Ibrahim itu selalu diijabah, selalu diparingi? Mergo napa? Setiap kalimat-kalimat yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Ibrahim selalu menuruti. Setiap ujian yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Ibrahim selalu melakoni itu apa ya bahasa Indonesianya? Melakonilah. Nabi Ibrahim selalu melakoni dengan ikhlas. Itulah kenapa doa Nabi Ibrahim tidak pernah ditolak. Kalau jenengan tahu Bu, Nabi Ibrahim itu pernah berdoa, ya Allah, berkahilah Mekah, kota Mekah ini dengan banyak sekali buah-buahan, dengan banyak sekali dengan tumbuh-tumbuhan. Nek dipikir secara otak, nalar, Makkah itu dulu bukit bakah, tidak ada tanaman tandus. Kalau jenengan tahu, nek tenggene napa runtutan ibadah umroh itu ada yang namanya sa'i, tahu ya? Sa'i apa? Sa'i itu apa? Kalau tawaf apa? Mengelilingi Ka'bah. Kalau sa'i itu lari-lari kecil antara Safa dan Marwah. Itu nyun sewu Bu, dulu itu kan asale niku sing pertama kali lari-lari kecil niku sinten? Siti Hajar, istrinya Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Jadi bojone Nabi Ibrahim alaihissalam, Siti Hajar. Nabi Ibrahim itu diutus oleh Allah, wahai Ibrahim, taruh istrimu dan anakmu taruh anakmu di Bukit Bakah.
Bukit Baka itu Mekah. Nek coro akal manusia tandus mati. Tapi ternyata doa Nabiullah Ibrahim alaihissalam sampai detik ini di sana banyak sekali buah-buahan. Wake subur, botekon di sumbernya tapi mesti akeh buah-buahan. Nabi Ibrahim minta lagi, minta apa? Minta anaknya solih solihah. Diberikan oleh Allah. Semua keturunan Nabi Ibrahim solih solihah. Tidak ada yang tidak soleh, semuanya soleh. Bahkan Yon Sewu, Nabi Muhammad itu juga keturunan Nabiullah Ibrahim alaihis salam. Berarti nak jenengan kepengen dungone mandi, dungone manjur, carane nopo? Carane kudu ngelampai perintah Gusti, sabar ngelampai perintah nebi larangan Gusti. Nah niki gampang-gampang angel. Mergane nopo? Tidak ada manusia yang tidak diuji, semuanya diuji. Nggih napa mboten? Napa malih akhir-akhir niki nggih kata musibah, kata bencana, jenengan nak ningali tenggene HP utawa tenggene berita, nak saged Bu, ketika mata melihat berita, lisan mendoakan. Ojo namung delok-delok tok, mantun ngoten rame-rame tok mboten. Jadi setiap melihat berita jenengan berdoa. Dungane nopo? Ya Allah, jenengan paringi takdir ingkang paling sae kagem sedaya umat muslim tenggene Indonesia. Amin Allahumma amin. Makanya nek kepengen dungane mandi, carane sabar ngelampahi perintah nebi larangane Gusti Allah. Cuman niki kadang-kadang angel dilakoni. Makanya nek jenengan lagi sumpek, lagi susah, duwe masalah, utange akeh. Tenggene mriki wonten sing utange akeh. Kata. Ono sing utange akeh. Walah, nggih. Ngapunten nggih Bu, sing ngajeng jenengan gak usah wedi muni. Mari diseneni nggih ngono ora. Ora apa-apa, mboten napa-napa. Nggih, napa malih logate kadose. Logate Temanggung kalih Surabaya niki meh-meh sami. Dadi nek Temanggung mriki alus napa kasar? Lho piye kok ora konsisten ora padha? Nek Temanggung mriki alus napa kasar? Alus. Preketek. Sabar ngelampahi perintah nebi larangane Gusti Allah. Sebagaimana awak dhewe niki sedaya pengen patus kebahagiaan. Bapak kerja kepengen bahagia. Ayo wong karimuni giya tok ora gelem. Bapak kerja kepengen bahagia. Ibu masak kepengen bahagia. Anak dikengken sekolah berarti kepengen bahagia. Lah kula kadang-kadang orang mencapai kebahagiaan sumpek. Padahal kula sampun donga doa sapu jagat bahagia fit dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Kula kepengine bahagia, tapi kok kula mboten angsal bahagia. Ngapunten Bu, ternyata wonten tiang alim asmanipun Syekh Adil Ali bin Ali. Syekh Adil menika mengatakan nek kepengen bahagia, nek kepengen tenang, carane nopo? Sing pertama ridho. Napa Bu? Ridho niku napa? Ridho niku pasrah kali setiap keputusane Gusti Allah. Wardo bima qasamallahu laka. Gusti Allah muni A, jenengan lakoni. Gusti Allah muni B, jenengan lakoni. Enak gak enak dilek. Napa? Semerap dilek. Dilek itu dielek lah. Dielek itu apa ya bahasa Indonesianya? Oh iya ditelan. Nek basa Jawane mriki nggih dielek. Dilek apa dielek? Dilek. Enak gak enak? Dilek. Enak. Dilek gak enak? Utang akeh. Ya kan sing utang jenengan dhewe. Ya kudune kan dilek-lek dhewe. Diparingi ujian anak, dilek. Ujian ekonomi, dilek. Ujian bojo selingkuh, dilek. Oh, astaga. Sing gawene selingkuh niku wong lanang apa wong wedok? Oh. Ayo Bu, luwih banter. Sing biasane selingkuh wong lanang apa wong wedok? Ayo Bu, lebih banter maneh. Sing biasane selingkuh wong lanang apa wong wedok? Kalah. Wardo bima qasamallahu laka, ridho. Tapi ridho ini bukan hanya sekadar ridho saja, harus dilengkapi dengan ikhtiar. Maksudnya ikhtiar itu bagaimana? Contoh, jenengan ana wong wedok nggih, ana wong wedok kepengin pados jodoh.
Kepengine wong lanang sing ganteng, putih, dhuwur. Hah? Sugih. Ganteng, putih, dhuwur, pokoknya idaman banget kepengine sing kaya ngono. Ternyata dia sudah ikhtiar, ya Allah, soleh, saya memantaskan diri, tapi kepengine sing ganteng, sing putih, sing dhuwur, sing ternyata kale Gusti Allah ke diparingi sing irunge pesek, wonge endek, wajahe ya Allah motone benyek disosor bebek ke mantuni kanjenengan kaya-kaya ra trima. Ya Allah, kula kan dungane kepengin bojo sing dukur, sing putih, sing ganteng, tapi nyuwun sewu iki kok kados ngeten. Iki kok kaya ngene pripun ya Allah? Berarti nek kepengin bahagia carane sing pertama napa? Ridho. Elek, ireng, pesek, pendek, dilek. Baleni maneh. Elek, endek, pesek, karena nyuwun sewu, dan ini juga dimantapkan di dalam Al-Qur'an. Asa an takrahu syai'aw wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'aw wa huwa syarrul lakum. Bisa jadi kita menyukai sesuatu tapi niku mangsane napa? Mangsane niku napa? Menurut gini, misal menurutku napa? Karep ikulah pokoknya ya. Masane Gusti Allah niku, masane jenengan niku kaya-kaya api, tapi kali Gusti Allah ternyata ojo iku elek. Masane jenengan kaya-kaya elek, ya Allah kok kaya ngene, tapi ternyata menurut Allah itu api. Ternyata Bu, wong sing pesek endek elek niki wonge loman, semerap loman, dermawan. Ternyata wonge pekerja keras, Masya Allah, cara nyambut gawe isuk sampai dalu kuat, orangnya penyayang luar biasa, duitnya yo akeh. Ternyata sing ganteng putih dukur, ternyata wonge males. Kok maling iku lho? Males. Ya apa sih jiji yuk kaji iki? Males kok dadi maling piye ta ya? Napa? Oh, mboten ketinggal. Gini. Iki ngapa kok keplok-keplok? Ya wis ketok kan mau. Berarti kula penake madhep mriki napa madhep mriko? Iki nyun sewu, iki biasanya pancene tradisi mriki sing ceramah pancene muter-muter nggih. Ya pun kula muter-muter. Mungkin sing hadir mriki anak-anake solih-solihah kabeh. Anake apik kabeh. Pinaringan anak-anak sing ahli ibadah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في رزقك وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب اللهم اشف أنت الشافي وعاف أنت المعافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما يا كافي يا وافي يا حميد يا مجيد اللهم اختم لنا بالإسلام اللهم اختم لنا بالإيمان اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ببركة الفاتحة بسم الله
Bapak Ibu ingkang kula hormati, mugi-mugi sing hadir mriki pinaringan sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, kata halal barokah. Hati-hati di jalan, hati-hati barang bawaan, jangan lupa minum larutan.